Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghari muhajjalin al-tahirin kambin fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasaratan bi'idnillah wallahu ma'as sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Kembang hadratul muhtaramun wal mukarramun, para alim ulama, para kiai kepareng somorawu, keluarga besar kelompok Yasin Tahlil ingkang tansah kula ta'zimi kula hormati, ingkang tansah kula hormati para bapak haji bu hajah, para santriwat santriwati lan wali santri ingkang tansah kula hormati, keluarga besar takmir pengurus mushola Darul Istiqomah Rawat Keling, Rawat Jaya, Bantar Sari yang tansah kula hormati, ingkang tansah kula hormati kula bekteni ngarsanipun pepundhit sesepuh ini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang kono ing pamawas lebet ing pitutur tansah kula hormati. Pangembating praja Pandam Pentuming Kawula Dasi Songsong Agung Desa Rawat Jaya, Kecamatan Bantar Sari. Karsanipun Bapak Lurah, Bapak Martoyo, sedaya keluarga besar pemerintah, karsanipun Bapak Bau, Pak Misno, ingkang tansah kula hormati, Bapak RW, Bapak RT ingkang tansah kula hormati, keluarga besar Ranting Rawat Jaya, karsanipun Dewan Suriah dan Fitiah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Bansar ingkang tansah kula hormati, rekan-rekan Ita Ibnu IPPN ingkang tansah kula tresnani. Asdoyo ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat nahdin nahdiyat rahimakumullah. Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan dia yaumil kiamah kelak, amin Allahumma. Alhamdulillah, bulan Muharram kebak kelawan rahmati Allah, di samping rahmati Allah mandap juga bulan Muharram bulan sepi wong barang gawe. Setelah bulan Dzulhijjah wingi bulan besar diarani Harkonas, hari kondangan nasional. Nanti Pak Lurah bingung sapa-sapa barang gawe, sapa-sapa barang gawe, anaknya bocok barang gawe, anaknya sunat barang gawe, pedusnya meteng barang gawe. Alhamdulillah. Ya, bulan Muharram setelah kita pelajari, kita mat-mati sareng-sareng dimat-matakan sedaya sampai lare niku penasaran. Mas Ulin, nggih. Saya punya bekayun duwe kakang wadon. Iya. Kenging nopo ketika lare badhe nikah nang wulan Muharram oleh bae dipenggakon liya wulan aja wulan Sura. Nek bisa ya apike nang Saban, nang Mulut, nang Sawal. Nang apa ora nang wulan Sura? 12 bulan apik tinggo kabeh kena. Tapi kita cari bulan yang terbaik di antara yang baik. Pada baitina, kabaitina apik. Tapi golek dina sing paling bagus. Tunggale, bah anak kula badhe nikah. Ya, anak lanang siapa? Ulin. Anak wadone Nuha. Umpama. Sing lanang siapa? Ulin. Sing wadon Nuha. Ya.
ya apike lembaran gawe dina apa kabeh dina apik cuma jere mbae ngendika ya apike ya Ahad manis kan tanglet ibune lho pripun sih Mbah kok Ahad manis saene Ahad gue jeme 5 manis jeme 5 karo 5 pada angkane karepe ben pada karepe sing kondangan ya karep sing dikondangani ya karep pak nggih kabeh dina ya apik kabeh wulan juga apik tapi wong Jawa Mbah Kakung kula jenengan nyekeli wulan suro kok apik kanggo nyantun yatim piatu wingi semua kliwon teng TPI Cilacap Roto-Roto damel acara sedekah laut utawane teng Rawajaya damel sedekah bumi sing intine pada njaluk slamet karo Gusti Allah. Ada apa di bulan Muharram? Anak apa nang bulan surah sampai orang Jawa nyekeli ibu bapak damel acara bulan surah selamatan bumi Mbah Lurah syukuran desa syukuran keluarga kemudian santunan yatim piatu anak apa ora kena nang bulan Syawal ya apik apa ora kena nang esuk bulan Mulut ya bagus tapi wong Jawa nyekeli bulan surah regane masyarakat Rawajaya ngertos sejarah ngertos napa sejarah sampai wong Jawa ngilari aja barang gawe ngilari bukan larangan nek ngilari kan sesuatu yang apike dihindari nek bisa ya dihindari orang yang terserah tapi wong Jawa nyekeli banget wong Jawa ngilari bukan larangan kalau larangan diterjang napa pidana itu larangan anak undang-undangnya ada larangan boten wong Jawa orang larang barang gawe nang bulan suraya kena malah le oli luwih akeh sing pada kondangan luwih akeh sing mangkat wong kondangan barang gawe dhewekan oli luwih akeh langkah saingan deh apik kena boleh tapi anak-anak kulon jenengan tetep butuh jawaban kepenginnya sing ilmiah wong tua rin takoni karo putu jawabannya mboten ilmiah rata-rata apa jawabannya Mbak kenang apa sih wong Jawa ngilari barang gawe bulan surah aja barang gawe bulan surah pergane apa Mbak bulan surah Nyiroro Kidul mantu bocah-bocah mau jawaban seperti itu lari-lari mau sekolah SMA nek apik mantep kuliah mantep pun dijawab dengan kalimat Nyiroro Kidul mantu logika menolak akal sehat menolak cara bocah-bocah kados kula nggih menolak secara akal logika Nyiroro Kidul mantu bulane jam barang gawe mbok nyaingi kondangane jare ngene ngeten niku ndak kita butuh jawaban ilmiah sekolah itu berkuliah mantep pasti inginnya adalah jawaban ilmiah ndak mau secara mistis kepenginnya ilmiah oke lare-lare betul kulo lare-lare pengen jawaban yang ilmiah monggo alon-alon Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu hijrah dari Mekah sampai Madinah pun pol mandek dakwah Nabi hanya Mekah sampai Madinah Mekah Madinah pun itu Quran mudun tentang Mekah namanya Makkiyah Quran mudun tentang Madinah namanya Madaniyah kan ngerti niku Mekah Madinah pun itu akhirnya dakwah Rasul diperluas lagi sampai mana Basrah niku salah satunya Persia agamane ora Islam agamane negeri penyembah api gue berbahaya pawon disembah negeri penyembah api jadi nyembahnya karo geni Raja Persia Rustum panglima perang Persia Rustum kemudian jadi raja agamane orang Islam wis ana agama sudah namanya agama Majusi negeri penyembah api jadi nek nyembah sembahyang cara wong Majusi kue genine didelak bangunan sing dhuwur
diparingi ornamen sing bagus-bagus, ana manik-manik, ana pokoknya sing berlian bagus, bangunan tinggi seperti ini misalkan tinggi, di atasnya ada api disembah-sembah oleh orang Majusi. Tempat menaruh api namanya manaro, tempat wadah ndelak genine wong Majusi jenenge manaro. Kemudian Islam diperluas oleh Sayyidina Ali teng Basrah menetap di sana, kondang kebagusannya Ali sampai ke telinga Rustum nganti gede-gede. Ana wong kok bagusnya kaya kae, akhlake apik, tumindake sae, lesane tertata, karo tangga guyub rukun, omongane halus, dagange jujur. Kae sapa ya? Rustum nganti penasaran, lah kae sapa sih wong anyar tapi lesane apik, karo tangga mantep, karo tangga guyub rukun, lesane tertata, akhlake bagus, dagange jujur. Kae sapa? Sekali lagi, orang di luar Islam, konsep kulon jenengan yang Kristen, Hindu, Buddha dan sebagainya, mereka orang Kristen, Hindu, Buddha, mereka tidak membaca Quran, mereka tidak membaca Simtuduror, mereka tidak membaca Al-Barzanji perjanjian ora, mereka orang maca solawatan ora, mereka orang maca Sulam Taufik ora maca Safinatun Najah ora, mereka orang maca kitab-kitab ora, tapi mereka membaca perilaku orang Islam. Wong Kristen, wong Hindu, wong Buddha di luar kita, non Muslim mereka kepada Islam, mereka tidak baca Quran. Mereka orang ngerti Quran, mereka orang ngerti sholawat, mereka orang baca apa, orang baca kitab ora. Tapi mereka membaca kepada masyarakat rawat jaya yang beragama Islam, mereka membaca perilaku orang Islam. Sama kayak Rustum orang kenal Quran, Rustum orang kenal Kanjeng Nabi, Rustum orang ngerti apa kue Islam, tapi Rustum melihat Sayyidina Ali, ana wong apike kaya kaya akhlake, ana wong bagus kaya kaya tumindake, lesane tertata, lah kae sapa? Akhirnya kan takon kae sapa? Oh jebule wong Islam dadi kenal karo Islam. Akhirnya nopo Rustum lambat laun kenal karo Islam. Persia alon-alon dakwah oleh Sayyidina Ali, Persia alon-alon agamane Islam. Rustum matur, Ali nyong kepengin dadi keluargamu. Caranya pripun Rustum? Kepriwe nek anakku wadon dijodohna anakku lanang. Anak putri Rustum dinikahkan dengan putra Sayyidina Ali, diantaranya yang namanya Sayyidina Husain. Dadi dinikahna besanan antara Ali karo Rustum, anak-anaknya dinikahna. Ini pelajaran lagi, mungkin wong tuane ora Islam, tapi ketika anaknya dinikahna dengan orang Islam, melebu Islam, putu-putune anak putune potensi melebu agama Islam. Mulane jalur pengislaman diantaranya setelah pendidikan dan perdagangan, maka jalur yang ketiga adalah jalur perkawinan. Mungkin bisa jadi wong tuane urung Islam, tapi ketika anak watone dibojo wong lanange Islam, bahkan seorang mubalik, kemudian seorang kiai dan sebagainya, seorang wali, waktu itu dinikah oleh seorang wali, diantaranya putra Sayyid Nasindan Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir, cara wong Jawa Sayyid Jumadil Kubra, punya putra Maulana Ishaq. Maulana Ishaq menikah dengan putri Raja Blambangan Prabu Menak Sembuyu Bajul Sangara, anak watune Menak Sembuyu namanya Dewi Sekar Dadu. Maulana Ishaq menikah dengan Dewi Sekar Dadu, beliau punya putra, namanya siapa? Namanya Sayyid Ainul Yakin, terkenal Sunan Giri. Kenapa niku? Jalur pernikahan. Ali menikah dengan putri Rustum, klon alon putu-putune Rustum lebu Islam. Alon-alon pemerintah Majusi wong negara ngono kuwi Persia lebu Islam. Barokah napa berkah winan. Persia alon-alon Islam, sing maune penyembah api, alon-alon apine dibuang, tapi bangunannya tetap ana.
bangunannya tetap butuh, cuma geni dibuang, wis ora nyembah geni buang. Islam ketemu Persia, ana masjid ketemu karo tempat delak genine wong Mejusi jenenge Manaro. Jenengan ngerti tang Cilacap ana masjid tempel karo bangunan tinggi ngarep masjid dhuwur jenenge menara. Napa? Menara asale saka Manaro geni no tempat gondelah apine wong Mejusi zaman Persia. Akhirnya wis nyaman nang Basra, wis duwe anak, punya putra kepenak. Tapi ternyata setelah ditinggal Ali, pemerintah Mekah Medina gonjang-ganjing. Sayyidina Abu Bakar itu gentine Sayyidina Abu Bakar namanya Sayyidina Umar, khalifah kedua Sayyidina Umar pun itu terbunuh. Konflik politik orang rampung-rampung, nanti Sayyidina Umar terbunuh ketika sholat subuh. Kenapa sholat subuh tidak jadikan ajang pembunuhan, sholat dijadikan pembunuhan? Iya, karena musuh wong kafir ngerti, poro wong kafir kayak ngerti titik lemah sahabat ketika sholat. Mulane preman-preman yang Mekah bebentengin Kanjeng Rasul yang namanya Sayyidina Umar. Preman gagah kaya ngono, alise gathuk hebat kaya ngono, awake gedhe dhuwur persis kula. Ya beda lah. Gedhe dhuwur kaya Sayyidina Umar. Umar wong galak, keren, jaduk, pinter, hebat, untuk rata kalah. Perang rata kalah. Sinten Sayyidina Umar. Mulane wong kafir ngerti titik lemahnya Umar yang ketika sholat. Begitu Umar sholat, Allahu Akbar, seorang mikiri apa-apa, pikirannya Allah. Itu kalau kali kulo, begitu kulo Allahu Akbar, BLT, PKH, BNPT. Saya mikirin perkara dunia kulo sholat Allahu Akbar, ding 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 ding, oh bakso. Begitu kalau Allahu Akbar, tok oh batagor. Saya mikirin bakso karo batagor. Begitu kita sholat Allahu Akbar, bersadu kumbahane. Saya mikirin kumbahan. Nek para sahabat boten Allahu Akbar, Allah. Orang mikirin dunia, pikirannya khusus ketika sholat kanggo Gusti Allah. Sampai khusune Sayyidina Umar ketika Umar dibunuh oleh namanya Abu Lu'lu, budak Persia. Abu Lu'lu nyusup jadi jamaah, jadi makmum nang buri. Ketika Umar Allahu Akbar, liane pada Allahu Akbar, Abu Lu'lu lajeng nyekel pisau kecil belakang ngoten. Dari belakang wis takbir Sayyidina Umar, tusuk depan belakang. Jelep. Sayyidina Umar ngelumbara. Cara bahasa wayang kantoko madya sirna, kantoko reling madya tengah sirna mati semaput ngublek-ublek lawan tugu sinokarto jerbabah. Tadi cara wayang nek tiba nang paleken ya jerbabah ngungkep-ungkep suka ning cara begino. Ambruk lempuruk ngene niku kan cara bahasa wayang. Lir lumbu linuru ya. Geledak semaput Sayyidina Umar, bingung para jamaah. Ini kepripun Umar, setan napa ta sesugeng. Akhirnya untuk mengecek apakah masih hidup atau sudah meninggal, Umar dari Pak Noposo paling belakang berteriak, "As-salatu ya Umar." Perungu sarangan tadi Umar langsung menyatu. Rampung salat subuh dalam keadaan bersimbah darah. Isin nek nganti sholat ora rampung, isin karo sapa? Isin karo Gusti Allah. Kalau sampai sholat subuh ora rampung dalam keadaan sakaratul maut, Umar tetap merampung sholat subuh. Iki luar biasa. Umar terbunuh ganti khalifah Sayyidina Utsman pun Utsman terbunuh, konflik politik orang rampung-rampung. Akhirnya Sayyidina Ali mau singkang Persia ngalahi kontur barang kontur ganti nomor 4 khalifah Sayyidina Ali.
pun terbunuh lagi oleh Abdurrahman bin Muljam, orang Khawarij. Abdurrahman bin Muljam. Akhirnya nopo? Ali terbunuh, anak-anak yang namanya Hasan Husain teng Persia mestine nelangsa, karena nelangsa sedih kelangan Rama. Hasan Husain tindak teng Mekah tilik bapak sing sedak, pun Hasan terbunuh diracun. Husain merasa sudah tidak aman, wes ora dadi anak-anak kabeh anakku kabeh jare Sayyidina Husain, wis ayo siki balik bae. Pripun sih Pak? Kata anak-anak, wis ora aman, balik kita cari aman saja. Wis ben kene dikuasai karo pasukan Yazid bin Muawiyah, pasukan oposisi. Wis ora apa-apa, kita pulang saja, cari aman untuk keluarga. Tanggale sangat bulane Muharram, pasukan keluarga besar Sayyidina Ali kondur teng dari Mekah, kondur teng Basrah tadi, teng Persia tadi kondur. Jenenge wong mudik ya orang gawa perangkat perang. Jenenge wong mudik cuma bawa keluarga dan perangkat nopo keluarga, kebutuhan keluarga, baju dan sebagainya. Wong jenenge mudik. Tapi orang-orang yang pro dengan pasukan oposisi, pasukan Yazid bin Muawiyah wis ngirim pasukan gumbegal Sayyidina Husain. Tepat tanggal 10 bulan Muharram, ketika sedang pulang niki pasukan keluarga besar keluarga Sayyidina Husain putune Nabi dibegal oleh pasukan Yazid bin Muawiyah bin Abu Sufyan. Tanggal pira? 10. Peristiwa namanya Karbala karena tempatnya namanya Karbala. Putune Nabi ana wong Tegal, mung gara-gara politik, gara-gara pemerintah saja nganti Tegal karo putune Nabi Sayyidina Hasan racun rin, kemudian Sayyidina Husain di Karbala, kepalanya dipenggal, ditebas karo nopo pedang jreng, terputus antara sirah dan badan. Putune Nabi kepalanya terpenggal. Keluarga Nabi, putu-putune Nabi, buyute Nabi remuk, ana sing ditek-itek jaran, ana sing kenang tombak, ana sing kenang pedang. Gara-gara apa? Gara-gara politik nganti ana wong tega Tegel karo keluargane Kanjeng Nabi. Keluarga Nabi bersimbah darah kabeh, mayat di mana-mana. Mayat bergelimpangan, Masya Allah. Putune Nabi, buyute Nabi remuk tang peristiwa Karbala, simbah darah, balung keton, getih di mana-mana. Nyekeli wong Jawa 10 Muharram 10 surat, ana sing gawe bubur abang, bubur putih, bubur abang lambange getih, bubur putih lambange balung. Ngelingi 10 Muharram bersimbah darah, keton balunge, ana getih berceceran, berserakan balung-balung nang peristiwa 10 Muharram. Jawaban bagi kita, kenapa bulan surah ora apik? Cara wong Jawa gombaran kamu jo seneng-seneng, apa pantes, apa patut nang bulan berkabunge Kanjeng Nabi, nang bulan berdukane Kanjeng Nabi. Kita malah umatnya pada senang-senang, pada hura-hura nang bulan berdukane Kanjeng Nabi. Kula matur ini bukan kaitannya dengan hukum, tapi kaitannya dengan rasa. Wong Jawa gede rasane. Tunggale wau, anake kula nikah Mas, Mbah, ya dinane Ahad manis wau. Lah bapake ngendika, Mbah, tapi Ahmad manis itu dina sedane ramane kula, berarti dina apa? Dina sedane baine bocah. Ya aja tinggu dina nase telu warga masa iya nang dina sedane kakine malah go seneng-seneng putune kan ora patut cara wong Jawa, ora pantes cara wong Jawa. Dina nase keluarga aja tinggu ya pada pengerulan surah.
bulan surah, bulan berkabungnya Kanjeng Nabi, bulan berdukane Kanjeng Nabi, nganti wong Islam disisani siji tok yang namanya putra dari Sayyidina Husain yang namanya Sayyid Ali Zainal Abidin, lare 6 tahun. Kemudian selamat ageng duwe duriya keturunan dari Sayyid Ali Zainal Abidin. Keturunan niki duwe nganti dados ulama besar damel sholawat namanya sholawat asghil untuk mengenang 10 Muharram nganti ana wong dolim karo keluargane Kanjeng Nabi, namanya sholawat asghil. Sarang-sarang Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bizalimin. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ashghili limin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma li ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bizalimin. Allahumma Muhammad wa ashghili zalimin akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi niki jawaban secara ilmiah. Ini pun ditakoni karo lare orang mang jawabannya Nyiroro Kidul barang Nyiroro Kidul mantu, termasuk ibune tak ngerti karo lare. Bu, pengen apa sih? Kenang apa wong Jawa ngilari aja mangan nang jero kamar karena faktor sengaja. Panganan gawa kamar, duwe panganan gawa kamar, jajan gawa kamar, madang kamar, apa-apa kamar. Jawabannya bukan cuma satu, ora ilok. Niku tok pun mentok ya pada bakar bulan surah mbak. Yang nopo bulan surah orang kena gomar gawe, orang kena nang apa sih? Orang ilok. Sebenarnya orang ilok. Pada wong Jawa mentok kalimat ora ilok dijabarat kenang aja nang jero kamar, aja apa-apa jero kamar apa jero. Pripun sih Bu? Sing pertama secara etika kamar bukan tempatnya makan, kamar itu tempat yang gue madang, kamar yuk gue istirahat. Gue tidur, gue ngaso, gue sitrohat, yang gue kelon barang. Tung kamar ya, ini gue tempatnya kamar. Siji kamar istirahat, ngaso, tidur. Nomor 2 aja mangan nang jero kamar. Sebabnya apa? Kuwi tandane wong pelit. Tandane wong pelit. Mangan orang kena kewenangan wong dia kuwatir mbok dijaluki kuwatir. Ngene nomor loro tandane wong pelit. Nomor 3 niki sing paling penting. Lare-lare mas-mas mbak-mbak baes mboten anu. Mas-mas mbak-mbak niki kula ngandani lare-lare kula bae kula butuh ngandani. Niki mas-mas yang masih suka makan jero kamar dilereni. Nah apa sih Mas Ulin? Wong nek seneng mangan nang jero kamar karena faktor sengaja, bukan karena sakit, tapi faktor sengaja ketika mongko meriang marine suwe. Marine suwe sing kudune meriang sedina rong dina mari ke malah gara-gara prilakune dhewek nopo meriang nganti minggon-minggon bahkan bulan-bulanan ora mari gara-gara apa? Ya gara-gara kang prilakune dhewek. Penyakit dari Allah leras, tekane saking Allah
tapi tekannya penyakit butuh lantaran. Lantarannya apa? Diantaranya lantaran omongan, bisa jadi penyakit, bisa loro lantaran perilaku nih awake dewek. Apa yang terjadi besok kaitannya karo dina iki? Apa yang akan terjadi besok kuwi ora adoh kaitannya karo dina iki yang kita lakukan. Sallu ala Muhammad. Lah pramila niki jawaban muga-muga ben ana jawaban ilmiah ora melulu kalimat ora ilo. Apa dila balon apa? Masyaallah. Nggih. Nadane Bayati cobi. Niki rasa syukure masyarakat Rawak Keling, masyarakat Sitinggil. Nah, nggih, niki jamaah Yasin Tahlil, yo Sitinggil, yo Rawak Keling dan sekitarnya. Wonten 11 kelompok nggih. Alhamdulillah ya muga-muga betul manfaat barokah Allahumma. Fadhkuruni adhkurkum washkuruni wala taghfurun wa in ta'adhana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adhabi lasadid. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an wa ahli baitil kiram wa sahbi hidawil Qur'an wa ahli baitil kiram wa sahbi hidawil Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an wa ahli baitil kiram wa sahbi hidawil Qur'an wa ahli baitil kiram wa sahbi hidawil Qur'an. Salli wa sallim iman ala Muhammadan. Salli wa sallim daiman ala Muhammadan wal ali wal ashabi man qad wal ali wal ashabi man qad sarang-sarang. Salli wa sallim daiman ala Muhammadan. Salli wa sallim daiman ala Muhammadan wal ali wal ashabi man qad wal ali wal ashabi. Supaya urip tansah nerima ula ayo dulur padha ngeciya ben supaya urip tansah nerima kanthi rasa ikhlas ninggal ke perbo
kita patut lan berbangga. Masyarakat Rawakeling, Sitinggil, Rawajaya sing sami rawuh niki asline penduduk swarga. Nggih, jenengan asli kula jenengan adalah asline penduduk swarga. Nang Rawakeling, nang Sitinggil kur mampir sedela. Mampir sedela nek ngikut umure Rasulullah yuswa Kanjeng Rasul 63 tahun. Berarti umpamane umure kula ditarik karo umure Kanjeng Nabi, berarti kira-kira umure kula nang alam dunya ya kira-kira ya isi 40 tahun maning. Umpama nek ditarik karo kula kan 22 tahun. Berarti umure kula 22 tahun, nek sesuai dengan umur Rasulullah, berarti umure kula kurang 40 tahun maning. Malaikat Israel ki malaikat sing nopo tidak pernah sing jenenge salah njabut nyawa ya ora. Malaikat Israel ki paling seneng nek anak acara wong pada kumpul-kumpul. Iki. Setiap manusia kang mripate malaikat Israel ana catatan. Oke ulin nang durut sira sana tulisane Pak Lurah. Sana tulisane ulin wong isinom ya isi 45 tahun maning. Sana tulisane Pak Martoyo ngisi muda ya paling ora ya kurang 38 tahun maning. Ya Mbah Kayi mau ngeserat disepuh ya isi kurang 35 tahun maning Mbah Kayim ya. Ibu-ibu ya ngisi mandor muda ya kurang 5 menit maning katanya. Niki malaikat Israel ora bakal salah jabutnya nyawa. Kita adalah asli swarga nang Rawakeling Rawajaya mung sedela ora suwe. Ibune cobi pun yuswa pinten jenengan 45 wonten wonten sing 50 wonten wonten sing 60 pun wonten hati-hati kurang 3 tahun maning. Niki nek sesuai itu napa yuswane Kanjeng. Nah, sarasa digawe ribut mati urusan ning Gusti Allah. Pati kuwe siji, dalane mati kuwe sewu. Kan ngoten niku. Dah. Kita teng Rawajaya asline penduduk swarga. Sing asli penduduk bumi itu menungsa. Menungsa bukan penduduk bumi. Menungsa adalah penduduk langit, penduduk swarga. Sing penduduk asli bumi bebek, kucing, wedhus, iwak niku penduduk asli bumi. Manusia bukan penduduk asli bumi. Manusia adalah penduduk asli swarga. Allahumma amin. Nabi Adam kelawan Hawa menikah. Nabi Adam oleh Allah diciptak seorang perempuan dari tulang rusuk sebelah kiri yang namanya Siti Hawa. Maka di sini kita bisa tahu orang yang tidak berbapak, tidak beribu, satu Nabi Adam, mutlak dari tanah. Walaqad khalaqnal insana min shalsalin min hamaim masnun. Sungguh manusia dicetak saka saripati tanah, menungsa dicetak sekang lemah. Mulane menungsa nek kelingan ayat iki insyaallah ora bakal sombong. Arep sombong kepriwe? Menungsa gawane kang lemah. Lemah ditek-tek, lemah dicampur kotoran, sombong kepriwe mangane apa menungsa asale kang lemah, mangan de kang lemah, mati dipendem nang jero. Nah, coba niki. Manusia asale kang lemah, oleh Allah Nabi Adam gawene kang lemah. Makanan minuman yang kita makan niku lebeting plastik niku wonten nasi ini mau kang beras mau kang pari ditandur nang lemah. Apa malih kang lebat wonten tempe sayur tempe masulin apa kang ya kang lemah. Tempe gawene kang dele gawene kang lemah nandure nang lemah. Cobi sedaya makanan yang kita makan, minuman kita minum asal usulnya awal pertama nih adalah dari hasil bumi asali saka lemah, mati pun dipendem nang jero lemah. Ayumu kaya ngapa, gemoymu kaya ngapa, lambemu tipis kaya ngapa, bangirmu irungmu kaya ngapa, menungsa mati dipendem nang jero lemah. Kula urung tumun PT Suki mati dipendem toples urung tau mati yang balik ke maring lemah asale kang lemah mangane be hasil kang lemah mati pun dipendem nang jero.
Nabi Adam duduki Masya Allah dhuwur. Mulan jenengan aja heran umur wong gemien ketawa-tawa mergane awaknya juga gede dhuwur sesuai karo awak postur tubuhnya. Nabi Adam tingginya 1 diro kurang lebih 1,5 meter. Berarti pira dhuwure Nabi Adam kurang lebih 30 meter. Wit kelapa pinten dhuwure niki? Ya, wonten selangkung. Nah, niki 25 30 niki wit kelapa itu tutup kaya mau Masya Allah dhuwure nggih. Kula niku dhuwure 100 pira ya? 70 cm. Kula niki dhuwure 170 cm umpamane yang ngerti polisi yang mlebu lah. Polisi desa. Polisi tidur. Nabi Adam tingginya 1 diro 1,5 meter. Berarti tinggi Nabi Adam niki kaya kelapa dhuwure kurang lebih 30 meter. Mulane jenengan aja heran kewan-kewan yang tengah alas gede-gede, ula-ula piton, anaconda, gede-gede, coromian ya apa? Dinosaurus ana apa kayak dinosaurus ana sing bangsane kaya itu bukan kewane sing gede nih ora, tapi kula jenengan sing pada nyiliki. Kewane orang gede nih, tapi kula jenengan suka kurangan oksigen nang alam dunia kaken menungsane pada rebutan oksigen akhirnya awake pada nyiliki umure pendek mergane pada rebutan oksigen menungsane kaken niki ulane iwak nang tangga segara sing tukang menungsa gede-gede iwak paus iyo gede-gede bukan hewan sing gede nih tapi kula jenengan sing salat suwe nyilik Nabi itu dhuwure 30 meter. Coba dhuwure 30 meter ya Allah kayak apa ya. Ibune aja takon sepira kathok kolore Nabi Adam. Dhuwure 30 meter. Luar biasa. Adam kesepian. Fitrah manusia butuh pasangan. Fitrah manusia butuh pasangan. Mencintaimu memanglah nyata, tapi memilikimu hanyalah kata-kata. Ya. Siti Hawa oleh Allah diciptak dadekna garwa. Mulane cara mbae pun leres. Cara wong gemen niku naminipun garwa putra. Niku mun tepat. Sekarang kan dirubah nggih Pak Lurah. Dadi ini anak bojo nek gemen pun tepat. Garwa putra, garwa pun tepat. Yo garwa dhisit nembe duwe putra. Niku urutane. Siki kan ora, siki anak bojo. Apa urutane? Gawe anak dingin nembe duwe malah tepuk tangan. Iya, nek dulu mbak emun tepat nopo garwa putra. Bahasane alus juga urutane pas garwa ri nembe duwe putra. Tepat urutane garwa putra wayah, putra nembe wayah putra kan ngeten iku. Ngeten iku pun tepat. Lah, oleh Allah dadekna wong wedok. Sapa Siti Hawa dinikah oleh sinten? Nabi Adam sing nikahake Allah sing dadi saksine malaikat Jibril ana ijab ana qabul mahare ana mahare napa seperangkat alat salat boten napa mahare pun maca selawat niku Nabi Adam kepada siapa maca salat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi Kanjeng Nabi Muhammad piyajine dereng wiyos cuma nama Muhammad Nur Muhammad sampun wonten saderenge anane bumi kelawan langit Nur Muhammad sampun wonten coba nih. Yo niku mulane kula jenengan termasuk wong temenan becik minangka umat Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yo niki Adam Hawa menikah Allah ngendika ya Adam muskun anta wa zaujukal jannah. He Adam uskun manggen kanthi sakeco tinggallah kamu dengan enak di surga anta wa zaujukal jannah kamu dan istrimu di surga. Nang surga apa-apa anak mulane ngendikani wa kullam min harghadan aisusi tuma ning surga apa-apa anak larutan anak pokari sweat anak tisune anak gelasnya anak kopi ngurungan wong bidadari ini urung gawe kok kopi niki nek cara suara ini terus boten kepengen kopi ora tau
Oh. Ya, teng surga bapak anak, kula mung cerita kopi. Kopi bisa na ono. Ya, silakan dam, nikmati silakan makanan ada, minuman ada, buah-buahan ada, minuman sayuran ada, silakan kamu nikmati apa yang kamu inginkan. Kabeh anak, silakan. Tapi peringatan lampu kuning. Wala taqraba hadhihi syajarah. Janganlah kamu dekati buah ini, hadhihi syajarah, buah ini ditunjuk buah khuldi. Sampai kamu mendekati apalagi metik buah larangan, maka kamu jadi orang napa? Fatakuna minal zalimin. Dadi wong sing dolim. Ya Allah, ya. Bis, silakan kamu nikmati apapun, makanan, minuman, silakan teh, kopi, susu, kafe, silakan ada. Makan monggo, silakan seboya wong nang surga warnana wong baru warnana makan selalu enak enak, tidak ada orang bong kotoran buat nonton, makan enak, minum enak, tidak ada rasa bosan di surga. Orang nana rasa bosan, orang nana rasa kencot, orang nana rasa ngelik, KPKP enak dan enak tang suarga turnang suarga orang nana ini orang nana ini orang nana kaki besok nang swarga mbahe ahli swarga Allahumma besok nang swarga umure 17 tahun ganteng bae dadi nostalgia zaman umur 17 tahun go rebutan mong sedesa ya Allah nggih ibu ayu kabeh gandreng-gandreng kabeh niku teng swarga silakan tam wala taqrabu hadhihi sajarah. Nek kamu sampai mendekati buah itu, fatakuna minal zalimin, dadi wong sing dolim. Adam wis ngertos, Hawa sing ora kuat. Mulane wong wadon rata-rata ora kuat goda apa ya goda perkara derajat pangkat. Wong wadon napa? Iblis ngandani Hawa apa? Oke, kowe ngerti apa ora kenang apa pangeran ngelarang kowe mangan buah kuldi? Ya ora ngerti nang apa sih? Sing jenenge khuldi kan buah kelanggengan. Khuldi artinya kelanggengan. Ya terus sapa wonge mangan khuldi pe langgeng nang swarga. Apa kok ora kepengin anakmu mangan nang surga bae? Ya kepengin. Dimanapun, kapanpun, sampai kapanpun yang namanya ibu kepengin anaknya mulia, kepengin anaknya hebat, kepengin anaknya sukses. Hawa sudah mencontohkan dia kepengen onyong biung ya kepengen anak-anak semul boleh ini jiwa keibuan. Akhirnya nopo ya wes matur karo Adam masmu tapi we kon medhit buah kuldi ben dipangan kuldine langgeng nang surga. Kena goda mulane dalam rumah tangga sering kena perkara iren dan iri adalah seorang wong wadon tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine melung-melung, tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku parabola ibu tuku paramex. Sing kena keseringe keselomot atine wong wadon pada Hawa mencontohkan di selomot karo iblis selomot panas orang kuat matur karo Nabi Adam. Mas apa? Ini kan beberapa contoh dari kehidupan kita. Mas apa? Yang mas saya sayang orang karo aku. Ya saya. Cius miapa. Iya, dimanapun wong lanang gagaya kaya ngapa nek wis dilendrot nang bojo ya wis meleot. Kaya tahu. Mulane kula iya sih ya. Iya. Kula cuma menang memperhatikan. Kayak nonton Ikatan Cinta tadi ya. Tapi nyata inggih wong itu memang seperti itu menangan iki mbok lanang gagah kaya ngapa tatone gambar Garuda kaya ngapa tatone gambar naga kaya ngapa begitu sing wadon melek nopo nglendot ya langsung berubah dadi tato gambar cacing ora sida gambar naga tatone gambar cacing ki monggo mboten ditatos kang ini punika diperhatikan mbok wong preman kaya ngapa preman terminal kaya ngapa diwedeni wong sedesa kaya ngapa begitu kecekel pengapesane sapa bojone mas langsung lembut diperintahkan ngumbai gelem
Ini ke seorang laki-laki memang dari dulu wis kalih nang wong wadon Adam kala nang Hawa Mas nang pengen kae apa kae liyane bae sing apa liyane bae lagi ora akhirnya dituruti wis dimakan oleh Nabi Adam dan Hawa. Allah ngendika ya wis Adam Hawa wis ditiwancine kowe mudhun nang swarga manggon nang muka bumi. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Karena manusia memang hakikatnya pemimpin nang alam dunia, carane mudhun nang ngalam dunia dengan skenario seperti itu ke wis Adam Hawa manggon nang alam dunia sing mudhun ora mung Adam Hawa bitu pakai wawu bitu minha jami'a sing mudhun ora mung loro nek sing mudhun loro cukup pakai kalimat bito tapi karena sing mudhun lebih dari dua kalimat jamak bitu pakai wawu itu berarti kalimat yang mengapa menyatakan yang mudun lebih dari dua. Merkani sing mudun yang alam dunia orang mengadam Hawa toh sapa Adam Hawa Iblis nama aslinya adalah Azazil. Lu mulia Pak. Iblis itu tadinya mulia sampai Allah memberikan nama agung diberi nama Azazil. Nama asli iblis adalah Azazil. Azza yang dimuliakan il Gusti Allah. Cuma karena bangkang diperintahkan sujud dalam rangka penghormatan kepada Adam boten purun tapi malah sombong takabur akhirnya diberi nama iblis. Iblis artinya pembangkang. Merkanya orang manut karo Gusti Allah. Mudun Adam Hawa iblis. Mudune nang tipu Adam menurut Tabrani riwayat saking Abdullah ibnu Umar. Adam mudune nang India. Hawa mudune nang Jeddah. Lane Jeddah maknane eyang putri. Jeddah. Napa? Iblis mudune nang Rawajaya. Rawajaya ngulon mengkori ngurung rampung kula ditukani Pak Lurah mangkene dipotong Rawajaya ngulon dilala si derajat balik maning ngulon terus pol nyabrang segara pol ngulon terus sampai sebuah tempat namanya Maisan mudune iblis. Adam manggone nang Jadi India Hawa nang Jeddah, kemudian iblis mudune nang Maisan niku sekitar Irak niku Maisan. Telu-telune ditakdir salah. Hawa ya duwe salah, Adam ya bersalah, kemudian iblis ya duwe salah. Telu-telune ditakdir diwai pangapura. Iya, ditai kesempatan kon tobat. Iya, cuma bedane Adam Hawa kurun tobat, iblis malah semakin menjadi-jadi. Ya Allah, gara-gara Adam jari iblis, gara-gara Adam kula durakan swarga, kula sumpah ya Allah bakal goda anak turune Adam nganti dina kiamat. Bukan yang jaluk pangapura malah semakin menjadi-jadi. Niki sifate iblis. Diparingi salah iya, diparingi kon jaluk ngapura iya, bukan yang jaluk ngapura tapi malah semakin sombong. Ki sifate iblis. Adam awal gelem jaluk ngapura, dipisah Adam nang India, awan nang Jeddah, berpisah 200 tahun. Adam lari suwe wong bener murid dawa-dawa. Ada Mas Adam boleh di Hawa. Tapi Adam misalnya nang orang Rena kawannya nang Rawajaya misalnya orang ketemu-temu di dalam selisiban baik di dalam orang-orang bukan kepetok selisiban anak sing lewat jeruk lega anak sing lewat kan apa mau selisiban baik 200 tahun berpisah. Kemudian karena gelem tobatin Nabi Adam ditampa tanggale 10 bulan Muharram. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Tobatin Nabi Yunus juga diterima nang 10
la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mulane amalan-amalan teng bulan Muharram diantaranya pun pada ngatah-ngatahaken jaluk ngapura karo Gusti Allah. Mergane wulan-wulan menika bulan Muharram diterimanya dulu, diterimanya tobatnya Nabi Adam alaihi salam, diterimanya tobatnya Nabi Yunus alaihi salam, berlabuhnya kapal Nabi Nuh alaihi salam, kemudian diselamatkannya Nabi Ibrahim saka genine Namrud laknatullah. Jadi sangat banyak sekali peristiwa yang terjadi pada tanggal 10 Muharram, termasuk 10 Muharram datangnya kopi. Datangnya nopo? Datangnya kopi. Padahal kalau mengguyur loh Pak. Iya. Nah, iya insyaallah. Terima kasih matur nuwun Mas. Muga-muga panjang umur murah rezeki. Bojo maning. Alhamdulillah. Kopi Allah kopi Iran Masya Allah. Kopi semua kopi sudah saya nikmati. Kopi Torabika, Arabica, kopi hitam, kopi Lampung, kopi Bali. Tapi ada satu yang saya penasaran belum pernah saya cicipi. Apa itu? Kopi bikinan istri. Ya. Orang kayak apa rasanya Mas itu loh. Apa mandanasi apa kepribadian. Masya Allah. Alhamdulillah. Nih, maka kaget. Gampang lah, wong bocah tulis sedina pe rampung Pak Kiai iki, wong bocah sedina rampung rong jam 3 jam. 15 menit. Siap kondangan? Siap. Kondangan sampai nek juga. Sallu ala Muhammad. Ya, niki. Jadi bulan Muharram beberapa peristiwa yang terjadi diantaranya diterimanya tobat Nabi Adam alaihi salam. Allah menyatukan mereka di mana atau bahwa disatukan lagi di sebuah bukit yang namanya Jabal Rahmah. Ibu bapak haji niku mboten sah apabila nek jenengan ora wukuf nang Arafah nek ora tilik Jabal Rahmah. Ketika jenengan wukuf nang Arafah weruh Jabal Rahmah jenengan ngertos kae Jabal Rahmah kemudian bertemunya kaki buyutku, nini buyutku, Adam Hawa, Allah menyatukan mereka di sebuah bukit yang namanya Jabal Rahmah. Delalah posisinya wis tepat. Posisi tepat nopo? Nabi Adam manggene nang ngandhap, Hawa manggene teng inggil. Mulane siti hinggil, siti kowe lemah, hinggil kowe dhuwur. Dadi siti lemah dhuwur. Asline siti hinggil kowe kalimatnya siti hinggil, siti kowe lemah, hinggil kowe dhuwur, berarti kudune lemah dhuwur. Tapi sing belajar mboten. Nggih. Siti hinggil kowe masyaallah hebat. Nanti nang keraton Jogja pun ada. Ya siti hinggil ya lemah dhuwur. Nah, siti hinggil diberi nama siti hinggil, siti hinggil. Siti lemah, hinggil dhuwur. Nah, sebuah bukit Jabal Rahmah. Dilalah Nabi Adam manggone nang ngisor bukit, Hawa manggone nang dhuwur bukit. Ini kan sebuah pelajaran bagi kita. Hawa manggone nang dhuwur, Adam manggone teng ngandhap. Saking kangene celuk-celuk, Mas Adam, ngeten ibu sing ngisor, Hawa, Mas Adam, I miss you. Nah, cari Adam ya miss you too. Ngene cara, nanti ibu kangen, rindu itu berat kamu gak pantut biar aku saja. Nah nih, bayi, Siti Hawa nang dulu. Saking kangen karo Nabi Adam niki Hawa, pengen mudun. Memang yang tidak akan tertahankan adalah ketika manusia punya rasa namanya rasa rindu, angel tambahnya. Begitu rindu, masya Allah angel tambah. Apa tambahnya rindu? Ketemu karo siapa yang dirindukan. Nah, dilala ketemu karo yang dirindukan siapa? Nabi Adam. Arep mudun, Mas Adam, aku datang. Arep mudun. Cara Nabi Adam mandek. Hawa. Why? Kenapa Mas? Kenapa Mas? Kok saya tidak boleh turun? Hawa, memang kita saling merindu, kita saling kangen. Tapi jangan kamu yang mudun, jangan kamu yang turun.
terus panganane luban ya kan bahasa Indonesia. Jangan kamu yang turun. Kenapa Mas? Kalau kamu yang turun menghampiri aku bukan apa-apa, tapi kalau sampai kamu turun menghampiri aku kok tiru karo anak putuku besok ana wong wadonmu beru-beru. Lah kudune bagaimana Mas? Kudune aku Adam naik menghampirimu. Naik berarti kalimat perjuangan. Cinta didapat karena perjuangan, tapi cinta dirawat karena penghasilan. Iya kan? Duit mana? Ya memang loh, wonten. Tuntutannya wong lanang. Baik, Mbak Kakung maring Mbak Putri, Bapak maring Ibu, Mas maring Mbak niki istrine. Kan tuntutannya mau siji dek, kowe nek kondangan dandan sing ayu, sing cantik, sing menarik, ben aku terpesona. Ya, Dede ya. Ya Mas, wong wadon tuh mau kowe jawabane kepenak banget. Apa? Dek, kowe kudu ayu, kudu cantik. Jawabannya wong wadon kepenak banget. Prime Mas, prime, kulo cantik, iya. Pripun Mas, kulo ayu, iya. Yang ini dimodali. Ayu butuh raga, tukukna skin mukar, tukukna skarlet, tukukna bedak, tukukna lipstik, tukukna pensil alis, orangane ya karo areng. Pengen ayu butuh pragat wong waca cara motor diragat diganti oli lah, di servis lah, cara motor, cara mobil, cara pit yang ngono ganti oli rantai lah. Wong wadon yo kaya ngono awak pengen saya dirawat, pengen ayu dirawat. Rawatnya yo rada mahal, mas saya beras dibebak. Pak blondang-blondang kabeh ra ino ngoten niku. Iki butuh ragat sebene ngoten niku makane kula nate tanglet. Lah ini apa-apa kula takon, apa-apa kula takon. Bah, kula nek ngenjang duwe bojo men anak-anak soleh-solehah carane pripun? Carane sekang bojomu. Lah kula nek carane didik bojo sing ayu kepripun? Quran ngendikan nisa ugum maharasul lankum. Wong wadon adalah sawah. Wong wadon perempuan adalah ladang dan sawah. Sing jenenge sawah yang geletak. Sing ngrumat apik orane sawah, petani sawah, bapak. Suami adalah senggarap sawah, wong wadon adalah sawahe. Sawahe manut karo petani nih, wong sawah gledang ngadang-ngadang royo. Sawah gledang. Sawah mau gledang kayak sawah. Sawah nikah. Sawah. Apik ora nih sawah, panen nih apik ora nih, rumatan nih apik ora nih, gumantung petani dia pada karo bojo. Iya. Pari tumumpang lemah iki wong wadon. Pari ini adalah anak-anak. Apik orane pari, apik orane lemah sawah, subur orane ya kebantung karo petanine. Ya pada karo bojo. Wong wadon kuwe sawah, wong lanang kuwe petani. Jere guru kula ngendikan, ana loro sing perlu diperhatikan. Nopo bah siji nek kepengin sawah apik seorang petani kudu mudeng. Nopo sing pertama sing jeneng kepengin sawah apik aja nganti keletan kelawan banyu, kudu selalu benang banyu, aja nganti garing, kudu selalu teles. Dadi bojo kudu selalu teles. Maksudnya dicakeli nomor loro kepengin sawah apik, nomor loro adalah lemah aja nganti panas. Nek nganti lemah panas akar tumbuh ora sempurna, tumbuhan pun tumbuh ora sempurna kudu selalu adem. Maksudnya apa gue? Maksudnya wong lanang aja gampang-gampang kepenak larani atine wong wadon. Mergane apik orane anak gumantung wong wadon, apik orane wong wadon bojo gumantung seorang suami. Semuanya penting dengan perannya masing-masing. Lah iya ibu wong wadon ngeremi endrok, endroke wujude anak-anak. Cara babon ngeremi endrok, anak babon ngeremi endrok selikur dina apik, endroke netes dewek apik. Mereka ning ngeremane bagus, babone apik. Tapi nek ana babon ngeremi endrok tapi kok lendak-lendik. Ora sida di ngremi akhire endroke ndok goblok. Mergane apa wong ora di ngremi endoke urung. Akhire niki ngoten niku. Iya. Wadon, berarti apa maksudnya Pak? Maksudnya atine wong wadon aja gampang digawe panas. Lha sebabnya
sebabnya nek atine panas wong wadon atine panas, hati-hati dhuwur atine wong wadon ki ana barang loro. Apa kuwi? Rahasia. Cara kompor nek kompor kuwi murup, kompor kuwi ketumpangan karo panci loro wadah santen. Ya. Ati dhuwur ati ki ana panci loro wadah santen. Nek atine panas berarti kompore murup. Kompore murup, pancine kenang geni-genine panas, kemudian pancine melu panas setelah suwe santene akhirnya disusukna bocah-bocah dadi bocah bodoh. Kenapa? Nusuk air susu yang sudah tidak steril. Mulane cara Quran menggambarkan wong wadon seperti sawah. Apik orane wong wadon gumantung karo bojo seorang suami, ya mesti apik orane sawah gumantung karo petani sing rumah siapa seorang suami. Apike orane anak tergantung ibu, apik orane istri tergantung karo suami. Semuanya penting dengan perannya masing-masing. Adam Hawa wis bertemu. Masya Allah. Adam manggonang ngisor, Hawa manggonang dur. Hawa, jangan kamu yang turun, tapi aku yang naik menghampirimu. Yang namanya cinta didapatkan karena perjuangan. Sing berjuang wong lanang menghampiri cintanya. Alhamdulillah. Lah ngeteniku Adam Hawa punya anak-anak Nabi Adam oleh Hawa ora diwarisi perkara apa-apa, tapi diwarisi perkara ilmu. Man arada dunya fa'alaihi bil ilmi, man arada al akhirah fa'alaihi bil ilmi, wa man arada huma fa'alaihi bil ilmi. Malaikat ora tau goro. Sunallah ya ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, walhamdulillahi rabbil alamin. Kentukal mayasi ya Umari, ya Husainal bani kalaysari. Kentukal mayasi ya Umari, ya Husainal bani kalaysari. Inta ahlan nas fi nambari, jalla man sawwa ya qamari. Kentukal mayasi ya Umari, ya Husainal bani kalaysari. Kentukal mayasi ya Umari, ya Husainal bani kalaysari. Inta ahlan nas fi nambari, jalla man sawwaka ya qamari. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi, ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi ashani wa anta rajib al-fatay ya jirat al-alam ya uhayl al-judi wal-karami. Arana salli bagus hatine karono mapan sering ilmune. Arana salli bagus hatine karono mapan sering ilmune. Laku tarekah lan ma'rifate uga hakikat mancing rasane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa anta raji. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa anta
tunungi rasa tondo yen iman sabar narima najan pas-pasan kabeh dinakdir saking pengiran ya Rasulullah salamu alaik ya rafi'a syani wa antarati ya Rasulullah salamu alaik ya rafi'a syani wa antarati عطفة يا جيرة العدد يا ويل الجود والكرم صلوا على النبي محمد صلى عليه يا رب صل على حبيبك المصطفى والآل أهل الوفاء والأربع الخلفاء
musola ngastomik ngasto speaker. Ya Allah, Allahumma katra kitrik. Ibunya aja marah-marah, katra kitrik primen aja wangana tuntunan Allahumma katra kitrik suki sapi suki pare. Allahumma katra kitrik suki bebek suki mari. Alhamdulillah bapak niru mangke bakto subuh mangke. Nah bapak langsung wong genurung ana wet sangat sanaire nindir. Allahumma katra kitri ora nana utut ora nana kopi. Ibune kan kerasa disindir langsung mangsuli. Allahumma katra kitri wong duit belanja urung di. Iya tadi gayang regeng keluargane semangat. Allahumma. Nomor 2, Allahumma ubat bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubat muga pinaringan selamat. Allahumma tunggu tomat nang Kalimantan tetap semangat kejar masa Lombok rawit pedes temenan golet duit kanggo lamaran. Masyaallah. Rawat Jaya, Rawa Keling. Sono keling go gawe apa ya kok disebut? Go gawe roti. Rawat Jaya, Rawa Keling. Ya wis, ana beling temumbang kasur, Rawa Keling mesti tambah makmur. Rawa Keling, Rawa Keling. Ya. Godhong nangka godhonge pace Rawat Jaya berkah rezekine. Godhong nangka godhonge munggur Rawat Jaya masyarakate panjang umur. Anak beling nanggon peteng-peteng masyarakat Rawa Keling ayo pada meteng. Ya muga-muga meteng hamil anak-anak sing soleh-solihah. Allahumma. Kita mata banu Adam ingkang amalu illa min zalazil sadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladun salihin yad'u lahu. Anak putu Adam kula jenengan kabeh minangka anak turunane Adam besok kula jenengan bakal mati. Wong nek mati pethot kabeh ngamale sebabe apa? Wong nek wis mati ora tayang mangkat jamangah, wis mati ora tayang mangkat napa-napa, wis mati ora tayang puasa, wis mati ora tayang salat. Senajan to nek haji kena dibadal saged, tapi nek salat kula jenengan boten saged. Kemudian puasa wis ora tayang puasa wis mati. Mangkat pengajian wis ora bisa nang kene mayit mangkat pengajian. Dan wong semati pedhot kabeh ngamale wis ora isa napa-napa. Illa kecuali min zalasin kelawan telung perkarane. Mulane nek wong mati iki Pak, niku nek sedherenge dipendhem karo napa lemah kan biasanya diganjil karo lemah-lemah diblondo-blondo niku. Teng mriki napa namine? Ya, bantalan. Niku nek cara Sunan Kalijaga ngaran ini niku gelu. Napa? Gelu. Nek cara Sunan niku tinggalane Kalijaga namanya gelu. Nah, wong mati mayit nika dipendhem sedurung dipendhem kan di karo bantalan niku. Naminipun lemah diblondo-blondo jenenge gelu. Gelu maknane wonge mati, tapi diganjel gelu maknane ora tugel perkara telu. Siji sedekah jariyah, loro ilmune manfaat, telu anak-anak kula jenengan sing saleh-saleh sing padha gelem donga. Iku sing ora bakal pedhot nganti kula jenengan manggon nang alam barzah. Siji sedekah jariyah. Wonten Pak Kadus, Pak Bau niku Pak Baumis nggih. Leres Pak Misno Kadus Rawa Keling memulakan masyarakat
Yo pada bangun dalan setapak dibangun. Ibune bangun, ibune ngerti lagi perkumpulan bapak-bapak, ibune matur. Ya Pak Isno, ini lagi acara apa Pak Isno? Kumpulan apa? Tadi bangun dalan setapak Bu. Anu cor apa? Yo cor. Karo apa? Ya karo cor-coran, masa karo gelembungan. Dan niku butuh apa orang butuh semen ya butuh pira kira-kira ya 1 sak semen dingin pertama 1 sak semen ibu ini nyumbang ya nyumbang dong aja nganti orang ibu ini nyumbang Masya Allah nyumbang pira akeh Bu akeh Pak Isno pira ya 5 kilo disit nyumbang semen 5 kilo kan semangatnya lo guys semangat 5 kilo disumbang nama Masya Allah sing monen luar ngutu kelompok orang sida ngutu semen melu nyumbang 5 kilo. Nah, ibu ini nyumbang 5 kilo datang dalan niku derek andil pembangunan niku dalannya sekecong go liwat kiyaine, go liwat para jamangan, go liwat lare-lare ngaji. Masya Allah, dalannya apik, dalan ora becek, dalannya sekecong go liwat motor ya bisa melampainya sekecong. Ibu ini nyumbang 5 kilo. Senajan ibu sampun sedang benjang niki esi manfaati. Selama ini masih ada dipakai orang banyak manfaat tiang kada sing nyumbang 5 kilo masih oli kiriman transferan pulsa kang alam dunia wujud ganjaran kesainan selama dalam masih baik dipakai tiang kada manfaat wong tiran niki namanya sedekah jariyah ibu nyumbang harta nopo dadek nang musala dadek nang masjid dadek nang dalan untuk kepentingan umum selama kepentingan umum dipakai orang kada orang banyak itu dipakai bangunannya ibu nyumbang di bangunan itu dipakai ngaji lare sholat lare kulun jenengan jamangan mantep karo bangunan ini maka sing nyumbang sampun seda tapi ganjaran masih ada tandurannya masih ada dan selalu panen dari alam dunia betul sampai alam barzakh jenengan Allahumma siji sedekah jariyah sakang tembung jari artinya tangga teparo ya kue ngamal kebaikan sing kena dirasakna tangga teparo nomor loro ilmu manfaat ibu bapak poma niku mbamba yang kagungan lare-lare alit aja nganti ora diparingi ilmu wajib paringi agama minimal dari ibu bapak pada anak-anak minimal suratul Fatihah napa surah Fatihah karena surah Fatihah yang akan dibaca lare-lare setiap harinya suatu saat ketika sudah mukal mumayyiz akil balik lakoni sholat sedina sewengi Fatihah dibaca yang wajibnya 17 kali itu baru yang wajib urung ketambahan sunai itu baru yang wajib bocah-bocah maca Fatihah dalam sehari satu malamnya maca Fatihah ping 17 wajib apa ya subuh pindho zuhur ping 4 ngasar ping 4 maghrib ping 3 ngisar ping 4 itu baru di dalam sholatnya urung bocah per sholat ya Fatihah maning sembahyang sunnah ya Fatihah maning syukur-syukur ki mendung ngomong to ya khusus Fatihah maning alhamdulillah. Nomor 3 adalah doa anak-anak kita yang soleh dan solihah. Mulai penting Bapak Ibu mencetak generasi ahli ilmu, ahli ibadah, ahli Quran, ahli kesayangan lare-lare rawa keling lare-lare si tinggi lare-lare rawa jaya. Bejang ketika wong tua seda anak sing nguri-uri kebaikane wong tua. Anak sing gelem dongak. Anak-anak ibu ngendika lah nggak nyong mati ya tanggane nyong pada kumpul mas pada donga iya kulon jenengan mati tanggane donga iya paling banter pitung sore tok baru gue patang puluh dinane baru gue 100 kelawan 1000 dinane wis niku event beberapa tok yang jadi pertanyaan adalah siapa sing rutin donga wong tua siapa sing pada gelem tilik kuburane wong tua siapa sing pada gelem gawe acara ngekhali wong tua siapa sing gelem gawe acara sing apik-apik nggo wong tua zikir nggo wong tua Fatihah nggo wong tua tahlil nggo wong tua kabeh nggo wong tua siapa kalau bukan anak-anak kita anak-anak sing soleh kelawan soleh tanggane dong iya anak wektune 7 sorene patang bolu dinane 100 kelawan 1000 dinane gue pegang dangla sok pilih-pilih anggar ingkungnya gede talilane seru banget
Nggih kadang-kadang niku lho ngeri tahlilan ya maring petangan dingin karo ibune Yung. Mandan apik apa kaya pacitane ya apik Mas Udin apik banget apa sih ya mandanana gedang goreng ana atau berontak ana risol ana poli tahlilan mandan suwe. Mandan tanak lah cakapane. Tapi begitu londrong karo mandan tek wis. Jadi ya tahlilan ping mulut lu bae rusak akeh tenan. Dadi sing dolan napa? Niku tanggane donga tahlilan nggih leres. Pitung sorene, patang puluh dinane leres. Tapi pertanyaannya adalah siapa sing saben bar salat kirim donga nggo wong tua? Rutin bendina nggo wong tua. Bar salat mesti ada kalimat untuk orang tua. Siapa kalau bukan anak-anak kita sing pada gelem meduli suket nang kuburane wong tua? Siapa kalau bukan anak-anak kita sing gelem tili kuburan nggo wong tua? Siapa kalau bukan anak-anak kita? Wong kula wingi diceritani kali Kiai Kebumen mriku ya Allah, kowe anamba wong-wong durung nikah, wis manut sepuh durung nikah, tapi dari semangat nikah gara-gara apa? Perlu ono kiai sepuh beto duriya anak putu buyute teng kuburan. Niku wong sing urung nikah niki ngendika karo kiai sepuh wau, ya Allah Mbah Kiai seneng temen ya. Senenge apa? Anak putune digawa pada tindih kuburan. Apa ngendikane wong mau? Ya besok ning nyong mati sing tindih wah, jadi anak bisa nikah gara-gara anak peristiwa niku besok nek nyong mati sing titik sapa. Berarti bulan ini kamu ini penting duwe keturunan kenang apa? Tongane wong sing duwe putra gampang dijabat, ya mergane niku ana sing rewangin dong. Tuh. Nyata niku mulane sing ngurung nikah ndang bojo. Selak urung kiamat. Gagean mulane selak urung ya. Ya, jadi niku dadi napa? Kedodok atine kepengin bocor gara-gara apa? Besok nek aku mati sing tindih kuburanku sapa sing pada gelem donga sapa nek kudu anak putune gina wongi pramila niki muga-muga ya Allah masyarakat Rawajaya khusus rawat keling lan kalian setinggil menika sedaya para rawuh pinaring ana keluarga sakinah mawaddah warahmah barokah anak-anak ingkang saleh salihah alim alimah ahli ibadah ahli ilmu ahli barakah Allahumma amin. Marsanipun panitia untuk pembawa acara bagi lokal ngepareng mimpin doa cik terus nggih oke Romo Kiai Bahrudi nggih katuran simbah Kiai untuk mimpin donga kaparengipun binara panggungan untuk mimpin doa ben enjang siang menika langkung berkah marsanipun Romo Kiai untuk binara panggungan untuk mimpin doa Romo Kiai Bahrudi nggih monggo Kiai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Allah. Semoga kembali kita setuju kembali dapat kebesaran akhirat ini. Jadi kita sakit kami ilmu, sakit kita manfaatkan kami sarana nyatong selamat dunia akhirat. Allahumma amin ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wasallim radhiyallahu anhu wa rasulillah ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi hasudah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultan. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khatayana kullaha. Allahumma ighfir li dhunubi wali walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ighfir lil muslimin muslimat mu'minin mu'minat al ahya'i minhum wal amwati innaka 'alimun qadir. Sallimna min afati dunya wa min azabil akhirah. Sallimna min azabil qabri wa min azabil nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اللهم أنزل رحمة ومغفرة علينا
إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا أستاذنا ومعلمنا ومشايخنا وجميع المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات ارفع لهم الدرجات وضاعف لهم الحسنات وكفر منهم السيئات يا رب العالمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اللهم صل على محمد صلاة تجعلنا من أهل العلم وأهل الخير ظاهرا وباطنا ولا تجعل وإياهم من أهل الشر والجبن اللهم اجعل أهلنا من أهلك عبادك الصالحين وزمرتنا في زمرة الصالحين وأدخلنا الجنة مع الصالحين يا رحمن الرحيم اللهم اجعل جمعنا هذا يا الله جمعا مرحوما ومغفورا اللهم اجعل جمعنا هذا يا الله جمعا مرحوما ومغفورا اللهم اجعل جمعنا هذا يا الله جمعا مرحوما ومغفورا يا رحمن يا رحيم واحكم علينا بحسن الخاتمة وتوفنا على ملة رسول الله ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين الفاتحة الحمد لله Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat rahimakumullah.